Assalamualaikum, masih berjumpa kembali bersama Sambate. Pada kesempatan yang berbahagia ini, Sambate mendampingi Romo Sepuh yang akan membahas weton Selasa Kliwon. Yang akan dijelaskan oleh Romo Sepuh mulai dari wataknya, perjodohannya, duduk kemenangannya, ataupun pekerjaan yang paling cocok untuk weton Selasa Kliwon. Dan yang lebih penting lagi adalah untuk hari naasnya. Monggo dulu-dulu santen sehingga ada weton Selasa Kliwon disimak bareng-bareng. Monggo Mas Bu. Matur nuwun, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sak rombongan yang terhormat anak Mas Batik saking Jawa Timur Malang. Monggo sadaripun kita miwiti bahas kelahiran Selasa Kliwon, kulo dherekaken muji-muji dumateng Gusti ingkang sampun paring katentreman, kanikmatan saha kewibawaan saengga ing dalu menika saged makempal bahas kelahiran dinten Selasa Kliwon. Badhe kulo abide lanjaran pertama tiyang ingkang kagungan kelahiran Selasa Kliwon menika pikire pinter, cerdas berarti ya. Cerdas. Rejekine lumintu banyu mili. Ajeg. Nggih. Nggih. Akeh koncone seneng tetulung rame ing gawe sepi ing pamri. Saumpami duwe dhe disilih ngoten men yen arep dibalekke apa kowe dhe. Ngoten niku. Dadi eseke klayen wis dilungke saka tangan icul kok tangane ora duwe penemu arep anu nagih utawi njagake diwangsulaken. Pun ikhlas dunia akhirat watake dinten Selasa Kliwon mekaten. Lajeng masalah lenggah kemenanganipun tiyang ingkang kelahiranipun dinten Selasa Kliwon menika kedah lenggah wonten wetan majeng mangilen utawi wonten lel majeng mangidul menika patrap lenggah kemenanganipun tiyang ingkang kagungan kelahiran Selasa Kliwon. Lajeng kemenangan kelir utawi pakaianipun tiyang ingkang kelahiran Selasa Kliwon menika kemenanganipun kelir kuning. Kelir kuning. Ingat-ingat untuk saudara-saudara yang mau nyewa weton Selasa Kliwon, minimal harus ndak itu celana dalamnya atau sapu tangan. Itu wajib ya kuning. Nggih, pokoke kuning. Pokoke badhe acara apa meneh sidang napa-napa. Lah menawi badhe damel griya kedahipun majeng idul. Majeng idul sederek. Lajeng perjodohan jodohipun ingkang kagungan kelahiran Selasa Kliwon menika wonten kulen. Dados pami dalemipun Solo nggih. Angsal Kartosuro Boyolali Boyolali Nongo Semarang Nongo Klaten. Untuk teman-teman saudara-saudara yang mempunyai weton Selasa Kliwon, duduknya di situ sah pengulon. Yeah. Tapi kalau untuk ngomongin rasa cinta itu kan ada hidungnya Romo Sepuh. Oh nggih wonten. Kan ini katanya pribahasa unenane wong Jawa kan tresno kang sejati kuwi ora mandang bondo ya ora mandang rupa. Dudu bondo dudu rupa. Ngoten kita Romo Sepuh. Nggih. Ngoten kidung ngene Romo Sepuh. Lah
hidungan sari rayu saking tuntunanipun almarhum Eyang Rongga Warsito menawi badhe dimirengaken kula nggih saged cobi. Bismillahirrahmanirrahim. Kekarane wong akrami tutu pondo tutu rupo amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena di numbas Harto mereka wau kidungan sari rohayu napak tilas saking tuntunan yang Rongga Warsito Mas Bade Katon Surakarta ya? Yeah. Jadi cinta itu tidak bisa dibeli dengan harta. Yeah, yeah. Yes. Modalnya namung ati. Yeah. Ini apa yang apa ini hati ini besok geniku. Hati ini kan kepanjangan A itu aku, T itu do, I itu ilahi. Yang pun hati ini serak berarti sampun diparingi berkah utawi pangestu dening Allah subhanahu wa ta'ala. Gusti Allah pun ngijabahi. Nggih, sampun ngijabahi. Insyaallah nggih. Saged sekeca napa sukses gesangipun. Cinta sejati akan dibawa sampai mati. Nggih, nggih, nggih. Dados menika wau jodoh sejati kedah wonten kilen menawi badhe usaha. Usahane nopo mawon cocok. Sing penting artine srep madhep mantep insyaallah saged sukses lan saged mulya amargi gesanging angin menika. Selasa kliwon menika. Uripe angin, sing penting ati pun srep wis mbok arne dimen saged niku. Angin niku kan mbok rong yuyue ning angine kon lebih penting lagi uripen angin. Jadi dia pada saat di mana saja selalu dibutuhkan. Nggih. Selalu dibutuhkan. Ya. Dibutuhkan. Makane nggih kula matur kados mantu putu kula niku namine niku El Yanto niku bojone Kristen niku ana saged nuntun maratuwa nuntun adi-adike mas-masne punane sing wis amiyah goreng bekas niku lho nggih niku kan nutane nggih Selasa kliwon lah sak menika dawah dinten suwung utawa dinten apesipun ingkang kagungan kelahiran Selasa Kliwon dawahipun wonten dinten Jumat Kliwon. Jumat Kliwon dados wiwit Kemis Wage jam 6 sonten ngantos Jumat Kliwon jam 6 sonten maghrib kedah istirahat. Kedah dipun eleng-eleng lajeng menawi badhe doa panyuwunan sekali doaipun mekaten
Bismillahirrahmanirrahim. Manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Manembah dumateng Nabi Isa ingkang darbeni dinten Selasa. Lenggahipun wonten ing bebayu. Kuasanipun ngumpulaken cahya saha gesangipun lintang. Kula nyuwun pangayoman dumateng panjenengan sedaya. Kula nyuwun panjang umur bakas waras awet nom sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun pinaringan rezeki turah turah dicedha turah disandang sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun kamulyan lan kebahagiaan sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun katentreman sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun kewibawaan sak anak turun kula sedaya. Kula nyuwun pengasihan Cina, Rondo, Jawa, Cek, lanang wadon, tuwa nom gedhe cilik tansah tresna welas asih sayang dhateng kula sak anak turun kula sedaya. Awit menika kula badhe atur doa kagem panjenengan sedaya. Doanipun mangkaten. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Maliku, Ya Kudusu. Ya Maliku, Ya Kudusu. Wajibipun tigang dosa tiga kali. Tapi langkung tigang dosa tiga langkung becik dan langkung sae. Penutupipun mugi kasembadanono kabeh panyuwunku dening Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Mriko sirang langkungipun kelahiran dinten Selasa kliwon. Sampun. Itu tadi saudara-saudara penjelasan dari Romo Sepuh tentang weton Selasa kliwon. Jumpa kembali pada video berikutnya bersama Sambate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.